Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi tertarik tadi aku di telepon Garpong, di telepon langsung aku tak jawab dia, ngapain ngapa bal? Di telepon langsung ditelepon kelumpuhan badan pas waktu pelatihan yang mantu pernikahan Garpong begini. Ya orang anak dia jangan guys, pokoknya kan kelumpuhan badan kan mangan ngono pokoknya bos. Kayak gipin, nah guys tak omongi pin, gugun guys tak omongi. Lah adalah lak tenan to. Kocong. Oh. Mas sedang ngaret. Oh, dino-dino ingetane gak menak kita nantang gitu Kita nantang gitu Ingetane. Gak menak. Yang nantang saya ingetane. Bongko piye kok ora ngetoki. Ngaret aku nek alat jejire wae arep melo. Dengan terang koret, lah karo Darpong pas ngeplong ning kene. Sesuai tom no, ya wis tak kemana Darpong. Lah dan lombok kok gede lah. Montor ame blesek lah. Lho ora wae arep ngenteni apa? Rawon le. Oh rawon. Rawon. Oh rawon. Ya Allah. Apa sak piring kok? Aku sak piring. Wae sampean milo jebol sikil lho. Sak gremek. Bae ngenteni rawon, Mbak. Rawon. Nah, jadi ngono lho iki. Jadi iki kumpul padian iki apa jenenge bar dorong anu ki yo wong-wonge lak kumpul padian ning kene kan dikumpulne kok mangan bar mangan terus sangone ijole ya yo ijole tenaga ngene kanca gak sah ngono lah tapi yo muncul paksa iki Kok ngomong ya gue ya pijet. Iki arep go picet iki. gua bicara iki nang mau nang bicara marte Ya ya toh. iki lari daerah gini ki yo ngono bos berarti tadi kumpul padian ngomong terus mangan bar mangan rokokan terus sangoni ijole dorongan iki yo adate yo ngono bos Tekono. Coba. Cawi baru nek ngising ning kalen. Lho. Iso peper gedong telo. gak kowe nyaret kok iso ngising ning kok kalah iki peper apa ora Apa wong ngomong tok. lho omong tok but Ngomong tok jeri ya yo ngaret. kalau Darpong Darpong Aku lho nek kene. lho aku ning kono karo Darpong ngeplok iki apa to kok goblok men Inteni. lho kowe telepon lho Darpong ngeplok eneng neploke Darpong Bang akar disakaret kurang ning nggo daerah Papajaran gak setom sesuai yo wis to oh iso diwiek lah tak kalau curang lho nah iki saka omahe bos yo omahe lho lho kayak gelibung kayak apa kelon apa kowe iki lho wis teko yo wonten anyar kelon jur apa-apa wajar ngono bos nah dadi Masa juga bolong kita goeng. gong tak bolongi teboke Karo bolong iki. tak bolongi teboke tanggung nginceng dinceng Babur. nah dinceng ki wis padha ngumpul engke ket mau ning kene Aku mulai ku kan wis maghrib. Lengare terus mulai adus. Karo rene karo lebih. Lah motorku blesek lah. ngapa Ora tunggak. oh iya enggak Ora canem numpak motor. ya wajar caneme numpak Lorekan ta. nah ki aku lagi jajal nggih motor iki nggih nopaknya sore ning kono nggih mau enak bae Jajal nek gak njajal iki gak koyo aku nek njajal. tapi tak gayet njajal nggih Ini nek aku njajal kok. jimpeng Yo iya to. lho kan aku sik pi motore kan aku awan ning kono karo Mbak Yu lho kowe ditakoni ribet ing Ya timbuk mantare rusak. Mantare nganune apa? Bot apa sepuluh ya. ya Mbak Yu tak ribet ing ndi no jenenge pika rene ning ngono Ya iki tak jajal aku. Aku iki ngentari guntur lho. oh guntur Wa aku jam 11 kae. Ayo ke jam 12 melaku ning ndi? Nek cepu ngetro motore adikku. Tanten teko setengah loro lho nek moro. Tak liang. belah Mantare aku wis jempingan 100 meter no wis kendune bot. iso Aku tak. Nah. ya Podo aku arep njeluk. Aku njeluk mangan sik.
bayi apa kok rawame men ya. Herman saya aja nih. Selawas itu lagi ning ngajak nyanyi sepuluh. Landak waktu wis mendem ya, Kak. Bocah nyanyi. Oh, ngajak no. Iya, iya. Sudah wedi. Kuwi apa rawan? Ya, mangane. Suwe to. Ya Herman sih. Ini Dik, cukone Dik, ladeni Dik. Kakakne Dik. Lha kaya menangnya nyapa to, Kak? Cukone apa to? Bukan saldo nih ngene kok. Ini lek juta. Cukone kelek. Lha nyapa to sik tak ketak rono. Juga dhewe juga. Tapi kok ora oleh mangan lho. Bet lek ya. Heeh. Pisangane kok oleh mangan, jatah pisang. Rawan. Kene-kene. Wek rodok rido lho. Gak mboi sik. Ya ki sarunge pelatihan budaya teko iki aku mangan sik, wis ndiki sik karo ribut karo yo to. Papiro. Wis sakmene sakmene. Sambel sing lho. Nah. Karo ganteng lho. Anu. Ada dah. Enak. Lah sing klontang ngono kae jajan. Duduke papan dhewe ya. Ya mersisan to aku kadung nyekel HP kok iki. Orono kan. Mersisan iki lho. Sak rekis. Oh iya. Gantengnya sakit pakai. Saya iki lake yo entek to minggu. Sapa wi? Kayak adonane ngono kuwi ya enak lah. Kayak itu kok. Sampeyan ya. Nek payak terakhir diketetan ya, Di. Di sate nek gaya diketetan. Ini iki tepung loro. Si barungane iki apa to? Si payak iki lho. Makan sih. Wis iso to. Kan ya ora kanthi ora kan. Oh iya. Ora ono lho jote, di sate yo enak. Main madhep ora ini, aja madhep rono. Lah nyapa to madhep rono. Ya, Bos. Kalau Bos. Bos to. Bos apa lah? Matur suwun ya. Gosok. Masuk. Aku tak dikisik. Heeh. Aku tak dikisik gimana nih? Kuwi model ndi iki? Lanjut. Oh, ya wis, tangane nyambut tangane. Tangane pet gurung-gurung. Masa retak? Retak. Sapa? Kuwi Apa mepe? Kok iso lho? sebelum Fadil teko iki Cik, ngobrol karo wong nang bawah. Terus ambil mangan. Karo delok nganteni iki lho. Nyaprut ae nganteni. Kok iso koyo ngono Sam. Ngono Sam. Rasa teko. Wong rasa teko lek. Ya, numpak mobil gak iso teko. Kok ceritane piye kok kucingan telon numpak mobil engke lep wonge. Terus tak komen lho. Mbak Tia sangu lho. Sudik badhe tumbas sakat aku ngono. Ngono ne. Iya. Lah nyapa tadi pateni iki lho arep ngomong apa iki? Mbak Tia nyapa? Mbak Tia nyapa rong dina nyapa? Rong dina ki nyapa Mbak Gak, Tia? Mbak Tia rong dina nyapa? Ya. Lho. Oh, ada Mbak Tia rong dina ki ra muntur ra borong. Cek kena doyo. Ora masalah. Ya Allah ya. Ya. Jujur ya. Kesel ta. Ya. Oh iso. Dekah ki enak wektune ya. Kok bendino. Lah apa kae? Wing ngeplok kok. Bedino kan nyaduk to. Dotae kesel. Iya. Kok. Nganu Mbak Tia bae dirasani pikir piye? Cakep banget dlonyor ae. Mbak Tia rem. Lho, ngapa menang wis kadung muni lho iki. Aduh Iki malah glondongan iku. Iki glondongan iki kadung muni kok. Kok glondongan aku. Iki glondongan. Kabarku ya. Mulai tak kira ya Cik. Nganu to. Nah, iki wis padha teko iki, sitok persitok iki.
tibake malah. Iki Guntur. Casu dinten. Oh, iman ta? Blok ngono kuwi, radang merapat. Iki wis padha nglumpuk kabeh iki kok ora kucing sembarang lho. Sekarang ngentane wong pondokan Bos, dadi sawi tekan paling cek ngisaan. Itu niki wis nyantai-nyantai sik, ngene iki wis dipersiapkan ya. Ini. Acarane apa, Mbak? Acarane kumpulan Paden. Ya karo andem bathi. Dadine wong-wong dikelompokne terus dikai amplop. Dadine kan bathi to. Lah ora kan gak apa-apa mantok, sementing ajate awake dhewe kan ikhlas ngiwangi jenenge kanca lah dadine Iki enek dibuka harus ditutup ya. Dadine ngono. Wis muga-muga ngono ya wis pokoke. Nah, wis ngono lor. Yo to, kata-katane pokoke ngono wis pindah ya. Wis ngono lor. Kata-katane apa? Kata-katane rokokan. Wis ngono lor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih? Kamu gak